Redeok makula duwe janji gini wa. Oh janji karo siapa? Arep pertemuan. Oh karo bapak Eko? Cih, bapak Eko mah tuan rumah. Bari gawis teka durung bapak Eko ku. Durung? Durung. Iya. Ya wis denteni beli. Yang ku denteni. Anu ibu Erna, ibu Erna. Iya ibu Erna. Oh takon ibu Erna iku lagi ajatan. Nggih kula ku takon sing sumumae gedhong ku suning endi Bu Erna ku? Ya ku umae. Si durung teka ba Ibu Erna ku? Ya durung bung lagi sibuk sih Ibu Erna ku. Barang anu ku anu sun Bu sun kula ku arep gulati demenane kula. Ai duwe demenan tah. Ci. Kula ku wis duwe demenan jare dewek mawa. Kula ku perjanjian mung bae umae kula ku beli ketemu. Pas ya. Ketemu karo sampean. Ya berarti riang demenane. Atau yang butemen. Wangun ora din lanange semene wadone samono mah. Ya lho pantes bae jaman sekian mah. Pantes wis lah. Iya. Bisane pantes. Bisane pantes sampean wae gabrek kaya delek bakasi ngarep kaya kuwu. Waduh. Oh. Anu kuwu munduk. Berdu. Kuwu eretan. Ora. Kuwu apa? Upau-upau. Soak, kursir aku. Beli senoke siapa Rane? Kula kuwa Rane Kurniawati. Oh, Kurniawati sing dimaksud tujuannya keluarga di demenane. Nggih, umay kula ku beli kelingan durung ngalami dolan. Dadi kula ku pas ketemu karo sampean pengen takon. Arane Mas Aat. Wah, copot kaget. Durung-durung ngacan sampean mah. Siapa? Mas Aat. Subhanallah. Subhanallah. Aja digentak-gentak bae sih wak. Kone beli gendong ya sukeku. Orang lo. Aran Aat itu wakeh. Ana ciri-ciri ini mau bayaku wak. Anak Aat sing dagangan mie pangsit. Cih mani sampean mah tekang pangsit-pangsit. Anak Aat sing tokoan anak. Ning wong ning kene ku. Ning kene ku anak Aat sing masih sekolah ya anak. Sing mitergas ya anak. Ku. Iya. Mas Aat ku. Iya mitergas ya anak. Keliling ta. Calon mobil, calon motor. Calon motor, calon mobil. Sambal ban. Iya ke temen profesi nih. Aku aran Aat ku. Barang anu Pak Aat pacare kula makunua. Ciri-ciri. Wonge gede duwur. Germo ya. Oh, germo. Siapa din? Wong edan germo jela ilih no pangeran. Ya. Wong e gede dhuwur, anak kumise ireng-ireng manis, wa. Oh, rambutnya berintik. Iya kaya indomie ka, wa. Sing awake kaya tison. Si tison mau kegeden. Berisi. Oh, kuno. Iya, wa. Ya usah bajari sampean bela. Aat puan. Giwa. Berarti bocah Bangladesh ku. Cih. Iya aduh temen tekan Bangladesh lades mah. Duduk maning din sirat mah tekan lades lades. Duduk ningan. Soalnya riang tinok. Masalah medue majikan narane Aat maning. Kuno wa. Paling gak Aat kun bapak kuno wa. Bapaknya weru arane. Arane ku Masun sampean ku, lamun kula sun sing umah ora, unculuk ora. Kayak bocah cilik. Ya lunga kak. Iya. Kulane ku melaku bae sun mas. Bahkan numpak motor mah bokat kesasar. Dadi kula melaku bae yang bergelis takone. Sampean sun, bapaknya ku sinten sun. Oh den, bapaknya arane sinten, jadi weru aran sinten. Wong edan. Masa sinten mah? Iku je bapaknya je sinten. Iku nakon bapaknya sinten, babakan bapaknya sinten, bapak nira ku siapa? Subhanallah. Kulane takon ning Mas Aat, Mas Aat sun namun kulane takon bapaknya sampean sun sinten. Bapak kaji bo'uk je ku. Arane ku. Kiwa. Ya kebeneran arane gak kebeneran. Jadi bener wak. Bener nih kene. Duh biang terbang gede kabran wak. Sing kabran siapa? Eh kapan terbang Iya mau. Dirapan-arapan mau luar negeri sah memang. Terbangnya durung jadi kabran. Maksudnya ado-ado sing umaya kula terbang gede kabran soten pas nih lebakannya cocok gue ngadol tape. Ana wong adol tape din bengi-bengi. Kakak ana wong adol tahu sampe ana ning gak.
pegel tabeliku ya. Us balik maning pegang. Ya us los balik maning ya los. Mater siapa sih butuh? Kita mau butuh rapat. Awas. Awas yuk nok ajun jeragal bocokun mah. Ya gak guna gue gak netok bocokku. Jadi jeragal bae kun. Jadi bener takon Mas Aat. Nggi. Bener beli griyane teng Riki ku mah. Iya bener kare Aat anake Aji Beuk. Nggi. Ya anak bocek genjero. Ana ta? Ana mau gotok terus dianu ta. Mau kuta seme esan wa. Seme esan. Anu ka sing di SMS pun. Iya. Cemesan. Anu son Mas Yun, ayu pendokolan. Aja pendokolan, Mas Yun ke gendong-gendongan. Ising raya depan-depan. Pendokolan. Video call pendokolan. Ay, wis diganti ta. Diganti ngawi tahun burut. Los gawa undangan, wa. Dibeluk. Ki. Ya, men. Apa aneh, mani? Ahai. Wengong penuang kuno, karena bayaran nih. Ai, hari mengkenin ku njaluk bayaran. Ya iya. Hari bokat kula menjaluk salaman sampean. Beli temen gak salaman be wareg. Wis dipai durung. War durung. Ya wis pada. Jadi terpaksa dibeluk. Ya iya yang kura. Bocah kuwan ku. Iya tebelis ya Aat kuwan ku. Arane Kurnia. Ya. Kagian nih karena sing undang-undang gak kecewa wis esuk. Aat. Ya. Mendek pak, kan sih karena bocah pak. Tiba bener bayi umekin. Asalnya kule wis kangen, wis rindu. Bakal beli ketemu sedina. Kayak-kayak nih sebulan. Biang Gusti. Ya iloha ilo pangeran. Sarungan bah siraku. Coba deng gue celana ya. Coba deng gue. Gila-gila. Ora celana antah. Ampun. Deng gue dingin. Ika ya rame temen nih gurinya. Kenapa sih wah? Lanang-lanang ke telobek. Ganggu bae sampean ku. Unebe gak istirahat gitu hey, hey. Anak bocah wadon mauku. Bocah wadon. Bocah wadon takon jarane Aat. Bocah wadon takon arane kula. Iya. Terus sampean ne pripe? Barang anuku akeh sunaran Aat ku jare riang. Kayak apa bocah wadone wah? Iya pirang-pirang. Eh, bocah wadone kayak apa? Bocah wadone cantik banget. Cantik. Iya bagus lah, wis lah ke pantar-pantarane. Aja-aja nuk ngurni ya. Baik-baik jagian yuk. Yuk, orang anjel mbak apa mong kang goreang. Kau dikit sabar, nganggo celana dikit gulane. Ngawo kelambi dikit. Aduh. Jahat bocah. Bagian pegel-pegel gak, hari ketemu karo demenan mas semangat gitu. Pegel jenok ngawane. Leben diwa. Mene ora. Ana wa. Ana. Lu papa terus aja kapasan dudu aja aku ya. Di sampean mah. Nok. Mas. Ya Allah. Mas. Kota gini nok Kurnia. Mas Aat. Ya Allah. Eh bisa ngilang. Kayak ning sandiwara. Oh. Ngejak guyon bocah iki. Mencala putri. Yus kita ini emang gini. Eh senang aku katun beli nih masa aku. Mas. Baka wong lagi Cina, lagi cinta ku merem bawa rasaku mas. Orang katun konon. Orang katun sampean semono gede duwure aku. Kayang konon ku wak. Kini sing arane no kurun dia, demenane kita wak. Bener kian. Oke dan sampe tak. Oh dikit gak sampean ku ajak getak. Iria. Ya orang iru apa nang kepengen riange gak. Mulane sampean lagi nomku. Belajar demenan. Kita mau demenan maning pengen. Sampean mangkaro dari sini langsung kawin mbak. Ya iyalah. Sampai kalian. Nok. Kono kure tangkene uruan umay masat. Mene. Kula ku takon mas. Takon ning uma cet abang, cet ireng. Sampai pegel gulat di sampean ku mas. Ya Allah malas. Nah apa beli telepon dikit nok ni arman mene. Kan terjemput ning masat. Saat. Lah kuota aja. Bahkan ini umat maning ana wipi mas, bahkan metu sing umat malaka pulsa, laka kota. Untung bibitnya laka. Oh coba hati, kotak isi kuota nih mas Aat. Pria kabar enok. Alhamdulillah, kulaku mas kangen beli kejagan mas busung. Kau dikit ya, melas nih gua gaper kita pakai yang kayak ini. Wah, non. Sampai tuku es teh botol lo sih gak Tuku es teh botol. Masih buka tau wong. Masih buka wae men. Ning kan ning pasar Losari sekalian. Oh, enggak amene dhuwit ya. Lah mene dhuwit. Wis sing sampean dikit ditalangi
es teh botol 20.000, kotak ganti 1.000 aja batir. Temenan. Temenan. Sung. Awas aja botol, salah. Teh botol, teh botol ditaruhi caos. Gue sampean gue. Ya wis lah. Hati-hati ya pak. Nok. Dalam. Ya Allah rasanya deg-deg biar ketemu karena Kurnia. Wis pirang dina kayaknya kita harus ketemu bareng ketemu ya Allah. Langsung nih umay masak. Tapi kudit bapak kaji ini anak beli kena ya. Duh deg-degan gini. Anak beli mas. Tapi kayaknya mas sepi nok. Sepi lah kah bapak kaji ini. Wis tenang-tenang lah. Prima nok. Mas. Mm-hmm. Kula ku ado-ado sing umah. Jare dewek membedal bae. Ora waras sing jaran nok. Ya maksudnya bedal sih nok. Maksudnya mak kula ku saking rindune ning sampeanku. Tangan. Beli ngomong ning mimine ku. Ya Allah, kok ora izin ning mimi sih jeneng ku? Boten. Asal kulane sampean sih beli teka-teka dadi kulane langsung serantal bae. Ya njaluk pangapurane Mas Saad no Kurnia. Ake kesibukan sampai ora inget wis lawas ora dolan-dolan ning ngomong. Iya, kesibukan kan nok. Oh, Mangudin paham. Dagang gas muter-muter, nyalo motor, nyalo mobil. Paham. Tanggane sampean si Amang ya? Iya. Dadine paham. Apa mulane Mas Saadku segala macam usaha tak lakoni, kapan saatnya lamun saat tepung dadi siji karo Ono Kurnia, ora kekurangan sandang kelawan pangan, Mas Saad wis mapan uripe karo Ono Kurnia. Sing bener mas. Temenan. Tek tunggu janjine sampean mas. Sampean beli bakal bohong kan mas? Nok. Wong lanang apa wong lanang aja dipadakaken. Najan pirang-pirang wong lanang kah? Sing wong lanang arane hidung belang. Habis manis sepah dibuang. Ora kayang konon Mas Saad. Baga Mas Saad demen ngewadon siji ya wis siji bae no. Apa bener ucapan sampean? Sabur. Kena dipercaya ucapannya sampean. Sebab wong lanang zaman sekin lecek lenong. Kiyang macek sungkan mong pulangku mas. Bakal lanang. Lakulun kode lakunok. Lecek lenong kudu bocok un kukuno. Gini mah. Iya. Sampean udu dia apa, udu dia apa? Sambur emil. Kecil sambur emil. Barang bagiannya surya. Nop. Mas, dalem. Pedikit. Kim mengkene nop. Mas Saad bener-bener setulus saya ngati. Kapan saatnya Gusti Allah ngerido nih. Bapak Kacibok ngerido nih. Antara Mas Saad karono guri yang bakal dijodoh, dijajar pasang. Mas Saad kuno pengen pisan. Dua anak pirang-pirang sini Ono Kurnia. Kolene kula karo sampean bakalan dibabak-babak mas. Dibabak-babak, dibabai. Kayak pengantin ku. Dirias dibabai no. Oh dibabai. Iya. Kone kulane dilarak-larak ya mas. Ngomong-ngomong Ono Kurnia kan jere kangen. Sebenarnya sing paling dikangen Ono Kurnia, apa nening Mas Saad? Kang mas, Ari wong demen, wong cinta. Kula ku kangen ning segala-galane sampean. Kangen ning segala-galane. Nggih, Mas. Bakal Mas Saad ning Ono Kurnia sing paling gawe kangen. Ning andeng-andeng ya. Iya ta, Mas. Iya. Kok garap tekali sik iki metarung batuk. Wis endo bening kono. Nok. Dalem. In sumpah janjine Mas Saad kang Ono Kurnia bahwasane Ono ati serius bener-bener arepan pengen dadi siji karo Ono Kurnia. Tak utara kan lewat untayan sair-sair kang paling indah. Tek rongo kena kang mas. Apa bener ucapan yang sampean beli bakalan bohong, beli bakal ingkar janji ning sulayan. Ora bakal no. Sing dadi saksi, Bapak Eko korong Ibu Erna minangka sing duwe hajat no. Sing hormati iya. Kanggo Bapak Eko. Bos muda no. Bos muda e keding. Mas Hadi sing ana ning Korea. Ku bature Mas Saad. Karo calonku no, Mas Gun. Kanggo calonku. Kanggo Bapak Coki no, sing duwe tempat istirahat. Mas Gunawan no, Mas Gunawan calonku. Jareku cinta. Oh ya. Sampean tekan ning endi? Sobat. Tungtunge jaga, kagang pasti berkuburi. Jareku sayang, bener. Sampean tekan ning endi? Sampai kiamat.